Sepinten Pak De? Saben saben bengi. Awan bae dio. Iya ya Mbak, aku ya alan. Piye-piye rumangsamu padumu pengen, padumu pengen. Sesuk tak suwogro karo iki lho. Nyapa to? Mbok sing biasa ngono kok. Budayakan antri dengan baik. Suarane. Iki wong sopan, wong sopan. Wong jenggrak kaya sampe gelimbungan. Lah kowe apa isa? Piyai Solo ki sak kabeh ki kudu sarwa kalem. Harus jadi conto awake dhewe. Kono. Nek ra iso jenggrak e, ha. Kono. Ben ingsun nata mandura sing jenggrak. Lah, ala rupane kepetelot 2B kaya. Ayo. Apa mburi? Alah ngarep kena mburi kena wis wong wis nafsu iki gelem mau. Rupane kaya dandang jebol ya mburi ae. Siap ya Mas. Wong ngarep, wong ngarep, wong ngarep. Nyapa? Oh, tipakmu. Ora kaya kulin asobo ngono. Ora mbek lapi kok tinggal. Ancane wis dileput ki lapi. Yen kok kandhi kaya pocongan iki dadi apa kok iso wong jenggleng iki gayane dhewe-dhewe Mas. Lah tapi mosok jenggleng ae musuhe ngantek wedi lho. Gaya bangok. Sik to. Wedi aku lek motomu mendol londasmu gundul. Kaya tuyul. Ora usah mbok mermo wis to. Nek merem enak-enak wis to. Aku anggere bojoku takon merem enak kok lho. Lah tapi kowe wireng motomu putih kok. Aja kaya mau ndik wedi aku. Ndik. Di kayak pocong. Wis mate madhep rene iki mun ora. Ora mentolo de. Nek ora mentolo madhep rene, Mbak. Awakmu rene sirahmu ora. Lah. Yo penak dadi ra ngingeti aku. Yen mamaje. Among karo. Jandere kuning, jandere kuning, janur kuning. Piye ta piye? Piye? Kok ora muni? Uang ke biasane kok uang ne, ngomong ning kagan pola yang ngono kuwi. Miki kagan gluduk kurang udan yang ngono kuwi. Ora muni. Lho wong aku lho tanpa gerakan ngene tok lho muni. Yeah. Enak. Apa nek kono lu wong lanang aku wedok. Wedok iso delok. Eh. Nah. Ya ta. Ayo. Miki wong lanang iso to, Dik. Aduh ngisi-ngisini lho, iki suan yang dalemnya Bapak Arif. Arif ngarep Bapak Arif song, ngena ngene serapi jegle kau. Minggir, minggir, minggir ngene gelo, contoh kambing Bapak-bapak ibu-ibu yang sakit encok rematik kerap dongket dipen betul mereka pamit wonten obat dipen saking kulo pengembara lalam mongko bakul sampo mikmu kok kayak bakul kapur baru. Ini gila dicontoh contoh yang utama kokean pola tapi apa tegas wah tinting aneh kambing foto. Eh, dah. Gunung
dang tak. Ora kokean pola. Heeh, wis iso wae. Dang tak ya Mas, dang tak. Enak, dang tak. Kowe, kowe apa iso kowe? Lah iso. Dang, jajal. Engko ora muni. Muni, muni, wis tak muni. Sing penting yakin, yakin sing penting. Kalau sampe ramune aku sesuk tuku dhewe. Muni-muni wis tak. Ya ngono ku njaluk sepuro sik karo kanca-kanca. Ya nyuwun pangapunten bapak-bapak lek kula gadah lepat. Mungkin jenengan tabuhi nggih ngono. Yan pangapura Yan ya. Kok iso Yan iki Yan sapa? Yanto. Kowe iki bojone kacet aku lho. Sampruk pisan iku. Ha, dang tak ya. Kandanono cacah kandanono Mas nyuwun tulung nek pas kula ndang tak tung jreng ndang tak tung jreng tung jreng ndang tak tung jreng jreng iya iya wis apal ndang tak tung jreng tung jreng Mas sing jreng iki ora cangkeme Mas. Nek wis ndang tak tung jet iku tabuhe diangkat. Oh ya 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 paham. Terus sepuh-sepuh tuturane angel ra umum lho. Tabuhe diangkat Mas. Halo, hei, halo. Ah, tamu. Piye ta cengengesan piye? Rapi jegleng, rapi jegleng. Modalmu. Ayo yuk, terusne yuk. Jong giatek cah kuwi. Ora nyapa. Makakno. Sampai ini sing hati-hati nak ngomong. Tapi ayah ini tersinggung karo omonganmu. Tersinggung karo omonganmu. Enggak. Wani ye we. Sapa? Wani ye. Lu kok perlu kok dene tok dikeroyen wong sakmene kae ora bakal mundur aku. Dikeroyok sakmene ora mundur. Ayo Pak, ngadeg Pak. Ruwayan. Guyon ngono tenanan ana. Lu nantang kok kowe kok. Modelmu ya. Pacitan Sarwi padahal kono wis kuotot lho. Masa pucuk daging kotot malah muni. Lah. Kok lempok. Ngono ya terus lemes lho iki kok iso. Sengengesan. Eh nyuwun sepura karo ibu. Jaluk sepura. Itu adalah ibunda seorang wanita. Namanya Bu siapa? Bu Munawara. Heh njaluk ngapura. Lho. Ngapura. Lho. Eh. Melak guru sedulur ya. Jajan. Tak setrum lambemu lho. Ngomongnya durung kok. Njaluk ngapura itu pakai lagu. Ngene lho tak warai. Kipiye iki piye? Bu Munawara kok nuntun montore. Montore disendekno pager. Petuk Mas TB dikumpa montore. Cak rawat Mas. Iya, saere tapi ben diganti. Ibu. Bu Munawara iki piye iki piye iki piye? Bu Munawara kok nuntun montore. Montore disendekno pager, petuk Mas TB dikumpa montore. Lagu permintaan maaf Bu Munawara. Mergi jenengan maupun kula anak-anak. Iki piye iki piye? Asik. Bu Munawara disendekno pager. Iya tak ngene lho iki piye Bu Munawara kok nuntun montore disendekno pager petuk Mas TB dikumpa montore Mas TB dikumpa montore anu wae dereng hafal Bu kan iki menapal sam iki nggih
Kipie, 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 Bu Munawaro. Iya iya. Bu Munawaro, kok nuntun montore? Ya bu ya. Iya iya. Wah, tewapu bisa nih. Apa kok? Bu Munawaro, kok dikompote B? Alah alah. Sopo rata wiki jane? Iki piye, iki piye, iki piye, Bu Munawaro, kok nuntun montore? Montore di sendono pager, pedo mas TB dikompok montore, ngono lho goblok. Ora ngerti aku. Anu. Ki piye, ki piye, ki piye? Bum menawa kok lutut halus, sing halus. Kliru terus akhire. Sing halus. Dah, dah. Modelmu kok iso. Ayo, Mbak. Ya tekne curu keton iki. Panas. Gudril panas sudan udan panas aling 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 caping gunung. Wah, wah. Lala, lala, lala. Reyokan, Dik. Ya, ayo, ayo, ayo. Ayo, Lik. Sebelah, Lik. Sebelah, Lik. Tuk, lo Pak Krisno. Tuk. Ha ha ha!
apa? Ayo. Ya ya wes. La la la. Tang tak tang tak deng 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 de. Oh keras. Sing ngedreki kowe kok malah kedemiten. Ki ke kemasukan iki teh. Kelebon-kelebonan. Assalamualaikum salam, Mbak. Jenengmu sapa? BTP. Dik. Apa? Dik. Iki sapa iki? Cangkeme kok nyoro-nyoro to? Kita gejala stroke, Dik. Mbak, sampean sapa? Aku sing mbawa reksa ning Tunggurana. Walah-alah. Iki nenggone sapa? Nenggone Pak Arif. Pak Arif. Heeh. Arif. Iya ya. Ana mae mesti tresno. Heeh. Wala lan kurang ajar. Lah ngapa? Lah ngapa? Kurang 5000 urung bayar. Heh. Ora. Anu. Pak Arif ya. Pak Arif. Oh, iki dhe gawe apa? Sunatan karo syukuran. Syukuran nyunatke putrane. Heeh. Anu ya, Mbah. Sampeyan ampun ganggu gawe acara niki nggih, sampeyan medal nggih. Yang mulia. Mulih ya. Aku gelem mulih ning ana isronane. Syarate napa? Aku gelem ucul saka ragane kancamu iki. Yen to bathukku wis ditempleki dhuwit 200.000 karo Pak Arif. Allah. Apa enek demit gremi? Nek sampe ora ditempleki wayangane ora bakal bar. Aku bakal nyusupi kabeh sing nonton lebih iki. Rungono Rip Arif kuwi. Iya iya kok. Awakmu gelem ngalih tapi nek ditempleki dhuwit 200 karo Pak Arif. Pak Arif. Pak Arif nuwun 1000 mbae nyuwun dhuwit. Nggih, 200 mawon dangel sangu ngojek. Mbae Pak Arif. Saka mbae ya, Be ya. Iya iya saka mbae. Iya saka mbae. Saka mbae lali. Awakmu kok ngalih nek wis dikae dhuwit 200 ngalih? Ngalih. Pak Arif saking mbae, Pak. Nggih. Oke Pak Arif. Mbak, 200 sae. Mikel, kalau cik dijimuk nih kalau karo mbaknya kalau wah, oh, oh. Kalau ngomong-ngomong nih kan cepet ngilih baturi sandingin lho. Kalau jangan buka kota, beri ngopo tau. Kayak lu iya, sabar, sabar. Parit ya, parit di doangnya. Lah kayak lu piyai ini, ganteng. Mau ganteng ya, Rao. Mungkin pas aku, pas karena aku rako yang unuk gue. Kalau ada ngadengmu saya nyelempit bokong gak lho? Lah lah, mau bisa nyelempit bokong lho. Mas kok pokoknya aja ganggu lho ya. Iya ya aku acarane ben lancar. Yo karo ndongakno muga-muga sing disunatke saya dadi putra sing soleh. Amin. Digunon tumrap lusa bangsa lan agama. Amin. Mosok enek demit tak ndonga apik ya lagi iki lho. Iya demiten, aku ya demiten. Eh kowe ngapa rene barang? Aku begenggek ari mulih. Eh cakre Pak. Eh Mbak, eh you ngali yo. Aku mau aku arep njaluk ambung Pak Ali wong. Kowe kok gelem ngalih nek diambung karo disangoni? Omong ngono ali pile tak ambung apa pile nyangoni catu sae. Ya ampun, ya ampun. Bengi iki dempite ya begenggek kabeh. Kowe 200. Ayo. Kowe pira? Ala aku mang numpak becak mek 100 sae. 100. Ah. Aku kleben. Kowe ya kleben. Iya, aku ya kleben. Aku 100 sae gelem ora apa-apa. 100, 200, 400, Pak. Pak, ndang cepet aja suwi-suwi. Eh, to, Pak, Pak. Demite sumuk. Eh, Pak. Eh, akeh ya, Pak. Ya, Pak, akeh. Ada. Eh, ya. Mari, mari. Eh, tak omongi, Pak. Eh. Ora apik ning nggo dhuwit terus gak dinten terus mudin panggung ora apik. Napa? Ajar. Ya wis wis 200 sih. Ah, mari, matur suwun Pak Arif. Matur suwun Pak Arif. Ngene to 200.000. Menabuh sedina suwengi mewale 75. Nepalakno kowe. Nepalakne kowe. Rumangsa matur nuwun Pak Arif. Matur nuwun. Demite kapok. Oh, iya. Ya, lanjut. Eh dalangi dadi. Ora. Ora dadi dalange. Pinter Pak De.
dindingan. Nadian. Nadian wedon sarta setyaning kelakon ngono ya ngono payupne Mas Yanto siap ne banyu ne
86 dan siap pokoknya aman terkendali. Siap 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 siap. Wah wah. Badhe pados sirah kagem percobaan tembak mangga. Ora kudu sono kok. Ya gelek korban. Ya nemen meneh. Lah mbak menawa ogak sasaran tembak. Gua apa? Anjing pelacak. Malah kire. Lah iki nama Sandi ya dimanfaatkan to. Jauh dari sini dari Amat Tuban. Tuban. Yo kon duel apa? Duet. Oh, nek saurunge mbak-mbak e jumeneng wonten mriki. Oh, awakmu. Mbak Lusi tak? Mbak Lusi. Iya po, permisi rian kali Pak Bobot Dalang nyon pangin. Pak Dalang, ngapunten. Ngapunten. Badi nembang. Badi nembang. Wan sampean madep debok mawan lunas-lunas. Iya tapi yo kalau sendiri rapopo. Rapopo. Setelah pokoknya lunas-lunas. Musiknya wonten gimana? Ada. Musiknya ada dong. Dangdut apa campur sari apa langgam? Campur sari boleh, dangdut juga boleh. Oke. Anu kembang rawe iki. Oke, oh ya kembang rawe diaturne, Mbak. Duet kok kembang rawe? Kembang rame duet. Oh iya ora. Oh ngono. Digawe apa digawe apa? Jaranan apa jaipongan? Versi C, versi C. Versi C. Oh nyuwun dandu Banyuwangi. Oh dan Banyuwangi. Apa, Pak? Banyuwangi apa? Anu gerajakan Banyuwangi? Heeh. Rondo Banyuwangi. Utawa gelang alit ra apa milih sendi? Oh Banyuwangi we gelang alit we. Gelang alit. Siap, siap. Ini selindri itu atau Pak? Iya, selindri itu. Monggo Pak, kali disambi Pak Teguh. Iya, matur sembah lupun. Oke. Nyambi apa, buat nonton apa belas gitu. Alah ampun, Pak Sampan, madep meriku pokoknya lunas, lunas. Siap. Thank you.
istirahat dulu, istirahat dulu. Kalau Mbak naik kursi, Bu ngambil kursi ini. Oke. Dan melistirahat Mbak Lucy. Sakne. Sampun beriki mamon. Lah beriki loh. Masalah dorong atas walapan niki kagum pijet yoga mengke sing tabuh kok yo. Mas CB. Nuwun sewu Pak Teguh. Nggih. Kelajengaken lampah nggih. Kersane Mbak Presiden nyanyi yang salah mboten? Monggo. Pak, diratani gripe gedang, gripe telo. Niki sing ijo napa sing abang Pak Teguh? Sing niku lho Pak. Ijo Pak, ijo. Ijo Mas, ijo. Ijo Pak. Nggih. Cek joget mriku mawon. Nggih, Mbak Ijo mriki Mbak Jo entas mriku monggo. Kalih, ndak loro-loro. Kalih. Dua. Nggih. Kersane mriki nggih Pak Dalang nggih. Nggih. Sampeyan mriku mawon pun lunas-lunas mun. Pun dibayar jarene. Monggo Mbak E mriki Mbak E. Nggih, niku cocok pun. Sepat. Santai lah. Tae sikile kok ditum. Mbak. Ki lebe wong cantik iki ngene iki lho. Ki wis sing ndi? B, wis sing ndi? Ha, ya aku jelasin iki sama Mas Kuto bening ngene kok. Lho ya aja tak kok iso siji gentenan. Terus rene dikenal nih. Mohon maaf Mbak kalau boleh berkenalan namanya Mbak siapa? Nama saya Mas, apa nesek dah sik jelas sik. Anu namanya Mbak siapa? Nama saya. Ki masuk kelebonan yo ne. Kowe dik sing nek ana nek kowe be ternakoni kowe iki. Anu asmanipun sinten, Mbak? Sesek, Mas. Siapa? Sesek. Diomongi kon ngekek embodi ora perlu ora lo. Ora jenenge iki namane Mbak Sesek. Oh, namanya Mbak Sesek. Dari mang takon asmane Sesek. Oh, Mas. Awake dhewe padha cah cilike ayo pipis bareng yuk. Aja mbahku niku ndak nangis lho. Lah kono kaya cah cilik. Halo, Mas Te, jenenge sampean sapa ngono lho? Jenengku ta. Kenalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kawono lancar. Jangkrik rana wong akeh tak cipok gundulmu lan. Salah apa dhewe salah. Oh, kowe iki. Ya sik cilik. Aku iki. Oh, cilik kaya ngene dadu. Ayo cek cilik, ayo bubuk ya. Aku ora ngono-ngono iku. Au mik aku. Ala doyanan ngono iku ambe bapak. Aku mik kuwi. Iku bapakku. Au. Kan anakno lho. Apa? Halo, parit. Ngapa? Anu, wonten kamar kosong, Pak. Sing urung-urung wis koyo ngono. Bocah iki. Aku kuwi siji. Oh, gak bareng dolenan nakal-nakal. Aku rene mang nang ngene bae. Anu iki yo lu apa imong iki yo lu papa imong aku yo cilik kok entuk diseneni kale Pak Akhib ati yo detine ayo mangan iwak li ayo iwak li apa iwak teri ra cilik ngomong iwak li jajak undul gak bareng ngomong elek niki nyon sewu Pak suarane pancen ngaten to niki. Oh, karaktere ngaten niki, tapi lak lambene dhuwur to sing niku. Lak liyane mboten to. Oh ya, aman lah. Liyane apane? Aku anak tata iki, aku bawa aku diokot uyo etenku, otot etene. Cucu etene. Aku diotot. Etene yo mas etene. Otot etene. Etene mas etene ku yo goblok. Ayo, empal otot etene. Etene mas empone. Empal. Ayo. Halo. Mas iki lek goblok. Wah, kok diangkrik ayo ababe wis solar.
Wong diajak bahasa manusia lho ora iso. Bahasa manusia ora iso iki gundul ora iso. Ngene jare lawak adoh. Sik. Ketoke salah iki, nek iki apik ketoke. Ah, oi. Ngene. Penuruhi. Penuruhi sik. Sampeyan. Ya apa? B iki lho ketoke lancar B iki beda karo kemeng. Aku lho bahasane. Mbake. Heh? Mbake. Tapi lancar kan bahasa? Lancar. Namanya Mbak siapa? Sutris. Bapak mboten. Namanya Mbak Fida, Mas. Siapa? Fida. Mbak Fida. Ya Allah. Yeah. Ya Allah. Aku ya iso nek ngono. Ya Allah, masyaallah ya Allah. Gusti nyuwun ngapura. Mbak Fida. Omah ndi takono? Mbak Fida alamatnya mana? Kula mboten dibeta, Mas. Loh, maksudnya desanya. Karangasem. Karangasem. Ya Allah, sih dari Karangasem. Aku melok, Mas. Karangasem. Saka Karangasem. Mas Ibi saka Karangasem. Iya. Tadi berangkat ke sini bersama dengan siapa? Sama Papa. Sama Papa? Injek. Naik kendaraan? Injek. Ya ampun. Eh, itu bang Ejan. Mampuk pesan yang kok gue aku. Tak sokro brutune. Pelalane kayak pencet. Ngerasa kenalan, eh. Sok. Anu namanya siapa tadi? Fida. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Totok. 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 Oh, ngejar topraan. Tulung tok gentak. Tulung tok. Ketanan bejak ngulon. Tok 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 tok. Ketopraan Isa. Lapo katene. Tuduk. Tuduk. Tulung tuduk. Ayo, Mas, tulung. Tulung tok entek, Yan. Ayo tulung tok entek. Ramayana. Malah kok tandak kowe nyindeni lo karepku. Tok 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 tok. Nge. Tuduk. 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 Gak apa-apa tak pengen mantu tak tuduk. Gak sadur, gak sadur, wes. Tuduk. Kue karendi. Heh. Kue karendi. Karigi. Aku tak karigi, wes. Terus arengnya apa? Iya wes, kalau pamer kekuat suaranya dipamer siji-siji. Heh? Suaranya dipamer siji-siji. Oke, maju sayang, jangan takut. Emangnya kamu takut? Sayang, kita besok rekreasi ya sayang. Iya pak. Kita rekreasi ke pantai, kamu aku belikan apa itu bikini, pakaian renang, nanti kita renangi samudra berdua. Loh, enak ya pak. Enak dong, kowe nendi? Aku yo mas. Nendi? Yes, kowe iku malu. Kena corona bosok. Ayo mas. Orang sang lo, bojomu ngejak renang lo. Iya tajak aja ning pantai kena ke wong bule malah kena corona aman. Kowe karo aku renang ning gune Blumbang. Kok kowe tak tukono katok cilik sing ngwapret, mburi ana gambare reok. Nem mlaku terus. Mlaku sini. Sayang, habis kita berenang di pantai kita kan capek. Nanti kita makan di restoran, aku mau pesan pizza, capcay sama hamburger, ya kan? Aku yang iya, mau, Pak. Aku yang ngono. Tak cepat. Kok badokanmu kok wah, kayak mentolok kancane rasane. Kok ngono enak. Mangan apa? Yes, enak-enak. Pizza karo hamburger. Eh, aja mangan pizza karo hamburger. Akeh formaline malah wetengmu kok lara. Kowe karo aku kok makan ayam di pinggir jalan. Asik. Kowe karo aku duduk berdua di pinggir jalan, ngenteni pitik nyebrang ditabrak motor. Yes. Hancurin. Heh, sayang. Habis kita makan, kita kan haus. Nanti kita makan jus jeruk sama jus avokad. Itu namanya minum sayang. Oke lah ya kita minum jus. Mas aku yang ngono. Apa? Mas. Aku jus sambang ini. Apa? Kak tadi aku ini. Jusen. Kowe njaluk di jus. Jusen. Oh, ya gelem ah. Wong njaluk jus lho. Ya tak tukar jus kok. Heeh, jus. Jus glugu atau jus debok. Artinya diombe ben nyogrok cangkem lho. Sayang,
habis makan, habis minum, nanti kita istirahat di hotel berbintang 5. AC-nya dingin, kasurnya empuk. Aduh, hai kita berdua. Ho ho hi he. Oh, wi nggih. Ya. Mas aku yo yo hotel. Ojo turu ning hotel ku AC-ne akeh gak kuat masuk angin. Kowe karo aku turu ning ruangan sing ana angine sepoi-sepoi. Ndi endi ku? Ning gerdu. Apa enak pacaran neng gerdu? Sayang, habis kita dari tidur di hotel, nanti kamu aku belikan mobil yang paling mahal. Tolong ano apa itu mobil kamu yang Fortuner sama Pajero sama Alfa 3 itu, tolong dibuang ya. Nanti kita ganti mobil yang paling mahal di dunia ini. Mas aku ya mobil. Mobil apa? Mobil. Apa Fortuner? Apa tipe jeke larang sak tahun rasom bayar adol lomah goblok. Fortuner. Apa dhewe kowe tak cekone kendaraan sing begitu wong ngerti langsung ngetut awake dhewe. Apa iku? Pendosa. Ampun. La ilaha illallah. Hancuki ya ning Mas. Keluargane kate bongko kabeh dhek. Slendro sampeyan Pak, slendro. Sinebut pahlawan putri. Sri Huneng Mustika Tuban Labuh Tresno marang Wirang Moyo. Eh tindikane Pak. Sinebut pahlawan putri. Sri Huneng Mustika Tuban. Sini sayang, duduklah di pangkuanku. Pengen. Mas, aku ngono lho. Apai? Longgo ngono aku, cepetan. Yo, sap. Ha, nang. Aja ngono. Mangkune ku lho piye? Aku nek mangku anakku ngono iki. Loh. Nah, sikile kaya pipa. Iki kuat apa ora? Kuat wis to, tenang wis to. Aku sudah songo lho. Wis to. Saiki ya. Yo, gak. Awas sedherek to nak. Sin. Iki jagoro macet. Sik. Nyapa to? Balena iki balena. Iya sik, tak benakno sik. Nyapa? Iki ya balena. Sik nyapa? Wingi tau kelungguan sama tus ngono to. Wah, iya ini musuh wong. Nek no sik. Nah. Nek no sik, Mas. Mas. Yo sik to, ya ampun. Aja sing cilik. Aduh. Loh, iki macan ya kita balik terus lah ya. Macan iki lho. Kemasun to? Heh. Heh. Nganggo bur iki ae. Yo kemasan nggih burku. Ayo, Tang. Mangku. Heh. Ya apa? Sri Huneng Mustika Tuban. Gak begitu romantis ya. Diajeng Sri Huneng. Anjene sing situk lo Mas. Anu arek desa. Gak ngerti apa-apa iku. Ibaratnya kaya widodari ngejo wantah. Sing wedok kaya kumurate, sing lanang kaya komodo. Arek jalan dielus. Putra aduh ya ya. Anu nyapet to iki. Kasih katuk. Napa to napa? Aja ngisin-ngisini lho kowe. Sowan nang omahe Pak Arif bareng ngisin-ngisini pengen melu ngengkel ae. Pengen melu ngengkel ae. Slendhik kupingmu engko. Ah, turu ora? Tapuk kene. Tapuk pisan. Mangga mangku sinden. Mangku sinden wis kotos-kotos ya. Tapuk kene. Ah, turu. Nakal. Ora bareng nakal. Nah, wedi jane. Putra Kanjeng Sira Lawe. Alah neh kaya nakal neh. Ora pareng nakal. Aja ngisin-ngisini tabuhe Mas. Mas tabuhe Mas. Kene. Kowe nek rancang dingenekno ya mendek. Bocah mari kapok. Giyecek ngono ae ben piye man? Duk pranggung bojo negara. Asik. Ayo. Pen terus noe, aku sing ngrungokno. Pean terus noe lho Mas, pean. Heeh, pean ae. Aku seneng pean. Iya. Heeh, saiki opo iki seneng karo aku tenan?
Delok iku mang dase. Delok demen ra percaya demen sirahku wis to. Emoh keringetmu koyo ngono. Wis talapane sik. Ya ampun, ya ampun. Pancen aku nek ngati cawe do ayu kene metu banyune. Kuwi ana ndrepes terus. Banyune pokoke gak putih butek lho ya. Iya. Ayo jang demen sayang. Ben-ben kroso. Ora. Wis menengo ae menengo to. Ya. Bebelo. Bebelo Wiratmoyo. Iki suaramu iso basah. Undhek. Songorok aja. Tintingi ta, Mas? Gong 5 ta, Li? Oh, pantesan, Dek. Tan wurung Sri Huning Kuku dadi wis aku pelat bang dadi kusuma kurang mendek kurang banter mas lopo sampean kaya boyo boyo kenyatek dengkulmu kaya to mas nek ngundang wong wedok kuwi aja nganggo mecicil wong wedok iki wedi karo matamu lah aku ora ngerti mripatmu kok lah kene aku nyawang ketok edan awake tok putih bener mbak kae lho aku yo nyawange nek ketok putih opo iki anjene matane selentutan kok ndeloke rono rene ae aku lho mung kanggo mas iki aku yo iki ndek ya wis enak wis digodhok kek banyu ya aku nolan desa goblok pisan masih dijak mangan iwak petik kok pengen rembang meneng ae beda karo saya aku yo ma lan aku yo kudune mangane nang restoran gede ah ndek bojoku 2 taun yo bongko nduk jalukmu kok ngono tapi kan mesra yang penting bebek aku sayang bingit sama kamu mukuci cemungut enak cah nom bebek aku kangen bingit aku sayang bingit sama kamu cemungut apa isa wik kaya cah nom bebek nang di cah nang mesra di cah tani yo kaya aku mau lo bebek nang aku gak mau lo bebek cangkeme kaya portal dan aku kangen bingit aku kangen mukuci mbak bebek eh lagunya apa ini? Sri Uning lagunya ya? Siap Sri Uning bablas ini apa mas ini? Di bablas ini apa mbak? Apa mbak? Sri Uning bablas ini? Kembang Rawe siap Sri Uning Kembang Rawe nji Sri Uning langsung ten Kembang Rawe ge cocok oke Sri mesti ketuban laput tresno sapoyo pati marang raden wiratmoyo kampus prasetyo kanan merpati kang rineto kadange pribadi Wiratmoyo putra niro sira lawe adipati Tuban Mati
suwun, Mbak. Wis apa dijajal dangdutan? Dangdutan, dangdutan. Sendro. Dek, tangannya, Dek. Ayo, ayo, ayo. Selamat datang pengunjung sekalian. Silakan duduk menikmati hiburan. Hiburan kami seni Indonesia asli, seni budaya wayang kulit kang abadi, terdiri dari para tunas-tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa. Seni wayang kulit berdasarkan Pancasila. Selamat datang pengunjung sekalian, silakan duduk menikmati hiburan. Hiburan kami seni Indonesia asli, seni budaya wayang kulit kang abadi, terdiri dari para tunas-tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa. Seni wayang kulit berdasarkan Pancasila. Monggo katuran pinarak.